Soko Nyu Mandala Yuda. Ingkang nembiya prapta inggih punika kang sinebat dening Dewi Sangga Langit atmaja dening Prabu Kartanagara ingkang damel patembaya utawi damel sayembara. Sinten saged damel tontonan kang dereng nate kagelar wonten ing Jagatraya lah punika ingkang ditawaken dening Dewi Sangga Langit. Mila kathah nayaka praja para mantri para bupati kang sami nandhang gandrung kapirangun. Lampahipun Dewi Sangga Langit kairing dening prajurit kuda Tamtama. Hei! Haya! Hei! Dorito, Toketo, hey! Yo, yo, hey! Hey! Hambyang, barisaning para satriya megang sami hati teh turangga. Sarwa edi peni musana nira padheng galebyar binarung hambata lupa suarane para wadyabala kesadaran teturangga sarga wiles gedene. Yo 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 iya yo yo kaderake dening Praptani Prabu Rangga Lokesna kang sinebat dening Prabu Celeng Sregi. Siji papat dulunge langing samya tunggal karep ingkang sami nandhang gandrung kapirangan karo Dewi Ayu Sangga Langit. Bijilipun kairing dening gendhingipun serapat. Ayo to! Suryane pencorong kadya kaluwung kang kena sara ing mega pating galebyar musana nira Prabu Rangga Lokesna kang sinebat dening Prabu Celeng Sregi minangka panguwasa saka alas roban kang kalebet ing tlatah Gunung Kendhek.
dewa lampahipun para wajya prasana kadhitaten bantaring Prabu Prabu Klana Sewanda ingkang sadhani Piturangga minangka utusan dening Prabu Klana Sewanda minangka jangkeping srana kang didamel dening Dewi Sambalayu mijilaken prajurit kuda sakembaran dan saya daku saya manengah lampahipun prajurit kuda Nantapa kasarudine pramtanipun Prabu Celeng sergi ngantos kedatosan perang Bondo Walapati ngamuk saya Bratayuh imbang ana kridane Prabu Celeng sergi prajurit Celeng sergi kendang jroning madaning balakan wah mangkono kridane kuda sikil gedrong akhire ulu jagre amulan klebatek sambung katungka singa
cansot samya padu kaprawiran angrebut putrika Lino pangidam nglakon gagal kala mangsa takon dosa. Ayo prajurit Bantarangi timbang rebitane Padya Balaludaya. Ayo sambato wong tuamu wong Lodaya. Kendangi Wadyabala saka Lodaya banjur kaboyong dening Dewi Sangga Langit tumuju ing Kadipaten Bantarangi. Kanthi sesanti Jaya Jaya Wijayanti mardika tetep mardika mugia nyumanggala yuda tansah gremaka ing bumi Nuswantara. Rahayu rahayune nyumanggala yuda. Matur suwun.